Duitnya saiki transparan ngono ya, Mas. Ya monggo, Iwan aturi ya. Topeng gunung ngangge jenggleng. Sopo kae? Saben bengi nyawa Ayo kene milik. Ora lho, Pak. Lho kok ambrol ya? Ora aman ya, Nduk ya. Iki Aman iya. kok sik gedhi ya wane ya. Apa? Padha nang omah. Ora gedhe aku kok. Wis ta. Pengen ta. Ayo. Yen mewajah Ayo Pak Soleh. Enak aja Pak. Jendere kuning. Ayo Mas Pri. Ayo Mas Pri. Kuning jano. Sik, aku bareng ngumpul-ngumpul bokonge Pak Soleh malah dinenek. Bapak Soleh kang pundi to, Mas? Niki. Oh, Sing ngagem Bapak. anu batik. Nah, ini kakaknya yang punya gawe. Oh, nggih. Leres Yang ya, gada Pak? damel sinten to? Niki Mas Pri. Oh, nggih. Mas, Kalian Mas Baldumu menceng lho benakku. iyalah, ora gantenge ngono menceng ya. Iya. Yo, kono ben semerep, Nduk. Oh, nggih. Halo, Pak Wilujeng dalu Dik. bapak-bapak, ibu-ibu ingkang wonten mriko, ketinggal nggih? Ketinggal nggih. Nggih. Lek mboten kan Aman. lho, piye to? Kok nek ora ketinggal ya dirimu tak kon turun. Ya ora apa-apa, aku kan seneng sing mudun-mudun gitu, Mas. Oh, Pak, pengen to. Seneng sing mudun-mudun. Ayo, mangga. Mudun panggung lho ya. Iya, iya. Mumpung ado omah. Mbah Gemi. Mas. Sik tau mana Mas sik tau. Aku yakin. Mas, Piye? hati-hati lu mau keteken omah samurat. Ora, wis kuat tau bakoh. Hele bakoh apa to? Aduh, mangga. Mas ampun nggih, boyoke encok Mas. Ikan saking Segembul, kersake kundur Mas Bro. Sik, Don. Aku bareng ngene-ngene bokong miser-miser. Ya ngono berarti ya pengen to, Mas. Ayo, dulur kabeh, Nduk. Mangga. Panas.
janjine piye do janjine piye aja nesuk-nesuk aja mepet-mepet ora mepet panas sedan udan panas aling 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 capi gunung sempalok kembang kemangi ngeduk liwet ning dhuwur balik sing tak jaluk rino lan wengi selameto sing duwe gawe diamini sesarengan nggih amin Allahumma amin jamaah jamaah mantap jamaahmu akeh men Mas Pak Bambang, nggih, pinarak nggih Bapak nggih. Nggih. Mangga. Kenatian waton serta Bro. Henu. Ya, aku Mas. Lek ngono aja to Mas. Iya, ayo. Aja ngisini aku to. Gak. Wis ta. Oh iya, piye mau? Sing ngerti ki paling inul tok. Piye mau? Nu, mane. Mangga. Inu mane banyu Sri Tanjung. Lah kok menang lah? Iku jane tak jak ketoprakan ya. Wes iki pajakmu ya ora? Sok Mau dijak ketoprakan ya, Mas. Ketoprakan mangke nek ngagem ketoprakan tambah 6 juta, Pak. Oh, alah opo. Rugi lho Mas ndek omah iki. Ya monggo. Nggih. Langgamipun camping gunung dados Ica Sri Tanjung Sekar kemelar. membela yang bayar binarung suarane pradongga ingkang mijil saking kanca-kanca Sekar Gemelar Bumya swasana wonten kalodhangan dalu menika mangke panglipur punjuk dumateng mesenipun ingkang milekan Pak Maruto siap nggih enak susure kolu Saiki
bos itu bro. Masa Iya. nang sini. Ora piye-piye lak sampean sing bayar to, Mas. Gak sing bayar yo kae. Yo ora lah pokoknya lewat sampean to. Iya, wis ditransfer entek duite malah kowe yo mbuh kok. Oh alah, iki ceritanya aku mbok utang Mas. Iya. Utangmu wingi rong lunas kok wis utang naik piye to? Kok tak tambahin. Mangga, syukur. Kere bisa. Gubuk asmara. Matur sembah nuwun. Asoe. Gubuk asmara konjuk dumateng sesepuh kita. Mbak Gemi. Sehat ya Mbak ya. Ayo Mas. Yang lewat aku elingan gubuk kae. Yen tak goleren aning jaga kebak tulisan warna ijo tondo wis duwe bojo. Masalah ya. Tanpa kosong gubuk kae nyimpen madu wiwit mbiyen tumeka saiki gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti kagrakrina mergo leren Mas Abdul Matur suwun. matur sembah nuwun wong ayu. Nggih, kaseneng koyong dene Elbas Audio ugi Vision.